Liken cok, liken. Subscriben cok, subscriben yo. Nyangka ya dia dhewe wis direstui. Iya mas, Bisa dimlaku-mlaku. ayo. Ndak ayo. Waduh, mari nang Malang kenaan bensin. Entuk apa-apa. Iki penake nanti yo. Iki nyelang sore ini selikin sopo. Wis dadi wis. Lapor nih kok ekonomi. Apa mari nang Malang nang kenaan bensin. Yop, kan gak ono kerjaan. Ono aku tadi Bang Dede. Dendi, Kancaku ono. bisa yo. Ono Ayo aku. ya ayo. Suruhno pedakku sik. Pelawur men. Misal aku pengen entuk kerjaan ora Pingin. ya wis ayo suruhno. Walang ngene iki urung ngarit, salah wis sore. Suken mek gare sakmene. Ngene iki lha apa ben ayo. Bingung. Sopo cari engko ae wis. Tak tukono suken dik Cak Poniman kono wis. Yop. Waduh, ngasel lho. Ning arep cedokan misal ayo. Iki lho bos. Iya. Ayo mulai. Bos iki kancaku anu. Kan tadi Bang Dedel. Kau sebenarnya nak kerja nyata kayak di bensin. Lho, penak ora? Tak ada aku lupa nak. Ya wis pun bos yo. Ya di. Nyelang duit 1 tau. Ini pertanyaan ya. Tak tambahin ya orang tulis. Kesuan ya bos. Oke. Bos gue. Bos. Kan iku ngelak aku tak pengen apa. Pengen. Ayo, wis ayo. Ya ayo. Cerong atu aja. Nanti Mulut dhewe kono. Satu bensin. Kang. Ono bulan. Kurang nak dhewe ngono. Pamer nang kita ae. Mari saya 200. Makanya nek. Ah, wah penyakit iki kok. lama. Rekor penyakit. Opo? Aku mang entuk cair, Cuk. Dendi. Curagan apa? Lo. Gak iso ora. Lah suket kucak, suket aja dhewe. Oh. Mek gare sakmene lho suket iki. Oh, dia udah. Lo gak mau ngarit ini. Sore ini iki. Itu kon cak kon mana, Bang? Ya kok bengi kate tak tukar. Cuk tenek. Colo nih. Laro mas lo ndotoke diri ndot. Ya kok kowe kene gak mau makan perkara. Ya kok punya ta? Ya. Lumayan ya. Emang nak pengen lak toko Malang aku. Apa nama? Biasa. Bisnis. Oh, bisnis. Iya lah. Kecil lah. Ya marah kan bensin ya. Lah kan gak ngecak aku ya ono bensine. Selamat iku mang yo. Cak kentung mang golek kerjaan. Kentung. Yo, Ini golek kerjaan. Nah, terus sak terang nang bos mang ta. bos Mara marah. yo, mara ngomong. Bos, utang duwe. Mau kei 200 sih mara. Kewendeng. Iya, Soal iki nandi ya. Bos, cari krung meniti rapi ya. Kocel kare. Ya, Bu. Lek gak diundang tak bubarno tero bebel. Iya, nek anu iki carno wis. Tak sampe nak melok iki. Ben lek kowe nganu lah. Kono lak butuh. Ayo. Yo, Lanjut.
Nek telek aku. Waduh, wis bapak wis. Tenan-tenan. Wah, kau wis. Rene mek pamer ta. Iya ta? Penyakit. Halo weh. Iya, iya. Aku ndek omah stay at home. Rene nek telek. Wogok lek anjene arek. Nek antelek sih bokong. Mulai. Wong ngono ku lek pamer-pamer to oleh dibagi nang kancane. Oleh karmae telek pitik gue sip kon lek ngene iki.